penonton kangge dalane Dadak Merak ingkang wonten kilen lan wetan. Ayo yuk caduran orang jagat bumi wengker Ponorogo tajlung rahayuning para masyarakat kang dilubung jumenengai Ratu Adil ing bumi Ponorogo kang sugiri santoko lan ugi kadampingan Ibu Dalis Jarita lakon Ponorogo bakal dadi Ponorogo kang luwih mulya luwih tentrem luwih bisa dadi kutha sing bisa dadi tuntunan sing bisa gelar tonton. Ayo yo ora ngomongan ayo rukun eling ana gunane bisa makno yen menungso kabeh masyarakat padha rukun eling marang Gusti manfaat donya manfaat akhirat murah donya murah akhirat katigaran kang agung seni tadarus budaya ayo Ponorogo kang bisa dadi kondaning jagat gawe hareng bumi Duh Gusti kabuka nang langit padang jinglang bumi Ponorogo rayu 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 yo Ponorogo. Mundur, ingkang kilen lagi mundur, wetan lagi mundur. Teman-teman Satpol PP mohon dibantu. Ini lagi hanya lebih 100, Dadak Merak tidak cukup. Penontonnya mundur dulu. Penontonnya mundur dulu sebelah timur. Mundur dulu. Mundur dulu. Sebelah barat mundur dulu. Mundur, tinggi mundur, pas, mundur. Saman mundur. Ini sama, mundur dulu. Semuanya mundur. Mundur semua. Mundur, anak Dadak. Lagi, mundur. Jadinya masuk semuanya. Mundur lagi mas. Seluruh jadil masuk. Dadake rada dundurne sing kulon. Mundur, dadake mundur. Dadake mundur. Dadake dundurne. Hei. Mikro ora. Dadake dundurne. Dadake dundurne. Dadake dundurne. Apa?
mundur nih, dadake kabeh. Kabeh mundur. Dadake sengetan mundur. Dadake sengetan mundur. Jadile 1500 mulai. Dadake mundur, penontonnya mundur, dadake mundur. Sing wetan, rungu lagi. Ayo mundur. Ayo mundur. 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 Ayo mundur, mundur. Mundur, dadak wetan. Makanya ben untuk mundur, mundur balik. Pon. Jadi le nyambung kilen ora cukup. Dadak wetan mundur. Sing arep dhewe mundur, burine mundur. Jadi lesa uyang lah yang ini. Ayo, ya, ya, ya. Pergi, sebentar pergi mundur, mundur. Terus, mundur balik. Pangapunten. Jadil, sengitan wis oleh nggon urung do. Urung iki maju sak langkah tok. Sak langkah sithik. Hop. Sing ngarep dhewe maju sak langkah. Hop, kemajon to nduk kowe iki. Hop. Nah, sing mburi gen kelanggon. Kasuwun sing kelan wis oleh nggon. Sengitan jadile urung oleh nggon. Jane dadake undurno sak langkahe. Kabeh dadak sengitan diangkat diundur sak langkah mundur. Mundur. Ya kabeh dundere pon goren kaya melu-melu to ren yo kanyangane seban goreng ini pon jadile sengetan wis ana ya nduk as angolono yo oh ya lo ora apa-apa. Dadake sapa iki? Hah? Dite, kowe kok dite. Dite.